Isak lagu ngali nang mama ya. Mama, ditambahi isak lagu Bapak Rohim Putri, Bu Rohim Putri duwe gawe aja sampe cili ati mama gendingi. Yo! Oe oe oe. Kali pepe panggonane cili ati, gimana kau gending telahir, tengwatan ne tari,
Srimpi Sekar Jatilan. Amergi waktu pun cukup. Para rawuh panjenengan kula tri mirsani dos pundi megole tari Srimpi Sekar Jatilan. Yo! Sekar Jatilan utawi tari goyang bokong digoyang minangka pamungkasing pagelaran utawi pagelaran ingkang telahir teng wontening griyanipun Bapa Rohim Putri Ibu Rohim Putri sekeluarga sugeng perpisahan para rawuh mangke bakda maghrib reyok setia kawan main malih saling permintaane Cak Adi reok main dhisik Mas Hartono soalnya jarane waktune terbatas nggih wae dadi reoke kula menake dhisik kin sampe jam 8 mulai mantun maghrib kan tuwo waktu niku jarane kan nggih sugeng perisaan para rawuh mangke dalu sikok kita saged pemanggihan malih kalian pagelaran reok setia kawan permisi ayo nduk balik nang panggonane diiringi gending bar Jabar Madura. Yo! Yeay! Yo, yo, yo. Yo, ayo, ayo. Yo, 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 yo. Tarik. Oh. Yeay! Yo, ya, ya, ya. Ya. Tegut tampar dong, aduh. Tegut tampar jaran. Yeay. Tegut tampar jaran dong, aduh. Yeay. Aduh. Yeay. Aduh ngetek. Yeay. Aduh, jaran mah ngetek. Ah. Yeay. Yeay. Ah.